Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala qaula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sembahku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kejaba Gusti Allah kanggo sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang wektu Prasto mungkar lan asu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan asu. Sedulurku aja nganti kliru, amang
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kebagas warasan mugi tansah kajiwa kasalira. Kunjuk andika sami miwah kula sagotra. Sepindah mengko kita tansah manengku puja madasta kunjung ngarsa dharma Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan kanikmatan saha kebagas warasan saengga titika dangan siang punika. Saged nderek nyengkuyung payipun bapa Subanti MSSPD lan Ibu Dwiningsih. Anggenipun netepi dharmane sepuh wiwah Suta Margreswi Rakyat Cempaka Mulya. Piyipun Kusemayu Kintan Ramandini SM lan Abagus Dimas Wisanggeni Pamungkas ST. Ari kalenggahan punika sampun kalaksana ijab kelawan kabul wantawis tabuh 7 wekdal Indonesia iring kilen. Mradapa tinimbanipun piyipun Bapa Subanti MSSPD miwah Gutrah Kalawangsa. Kala sakadang gelegar campur saringan dipun pandhikanipun Adimas Putra Respati. Sening kuyung pro kadang swara langgeng ugi MS Studio Production. Maraksowan ing titi kalenggahan punika. Mugi adicara purwa madya kelawan wasana tansah kalis nirbaya nirsengkala. Sinengguyung prakadang Widawati cacah 3 wonten titika dan siang mriku yang sampun kepareng marasana abiyantara. Riyana Dwi Yana. Setunggal Widawati mijil saking tlatah Kelampok Gunung Kidul Ngayogyakarta. Ingkang sampun kawentar saindenging Nuswantara piyipun Mbak Rini Purbosari. Salah satunggaling artis menika hasil transfer dari Wonogiri ke Gunung Kidul. Derek Mayu Bagyo piyipun Andian Inu Tama. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh dumateng tetungguling Ikatan Keluarga Gunung Kidul pangarsa umum panjenenganipun Bapak Haji Saimo, panjenenganipun Bapak Sulardi, panjenenganipun Ketua 5 piyipun Ibu Siti Harjariah, ugi Wakil Sekjen piyipun Bapak Tarno lan Ibu Romo Basuki dhateng Katalumpen ingkang sampun paring donga kelawan pangestu kunjuk samaja pinangaten. Ugi sedaya BPH ingkang sampun kepareng rawuh wonten papan palenggan punika. Bapak Ibu sagung perlengahaken Pak Putri ngedha satu kinurmatan wilujeng lelenggahan. Wilujeng hangra pidhahan junjungan kanthi mardu mardi kaning panggalih lumantar saking Gelegar Campur Sari.
remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hilang. Rasa cinta itu bahagia bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bahagia di surga.